Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang sami-sami minulya. Alhamdulillah kula kali panjenengan sedaya sampun saged nderekaken pengaosan kitab hikam ing pundi sakmenika kita dugi dhateng halaman 92. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid dharaini amin. Wa yakfi al-muriba al-murtaba fi kauni maulahu yuhillu lahu thawabal ajila wal ajila wa illam yaqsid bi'amalihi id law kana jaziman bidzalika mutayakkinan lahu li saati wujudi lam yakhtur bibalihi dzalik. Wa yakfi lan cukup al-muriba ing wong kang mamang, ail murtaba tegese ing wong kang mamang ing dalem napa ai fi kauni maulahu tegese ing dalem anane bendarane murib, dalem anane gustine murib ana iku yuhillu manggonaken sapa maulahu lahu maring murib athawaba ing ganjaran al-ajila kang kontan wal ajila lan kang semaya. Wa illam yaksid senajana ora nejo sapa murib bi amalihi kelawan amali murib ing thawab, maksudé ora nejo ing thawab. Id lau kana krana lamono ana sapa murib mujaziman iku wong kang mantep bidzalika kelawan mungkono-mungkono tekane thawab ai hululi thawab mutayakinan tur wong kang yakinaken lahu maring thawab oleh yakin lisaati judihi krono niku waune di kurung mawon wau sing ngajeng niku kula mestine lisaati wujudihi tapi mungkin niki cetakane kirang sae lisaati judihi krono jembare lomane Allah subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lan maulur Allah lam yahtur mongko ora krentek ora tersirat dibali ing dalam atine murib apa zalika mungkunu hululu thawab hak lam waulam hululu thawab fi hali amali ing dalam nalikane ngamali murib bal kana bali ana sapa murib iku yukhlisu murneaken amale murneaken atau ikhlas sapa murib ing dalam amal lillahi ta'ala krono Allah ta'ala. Lek wis ngoten fayakfi mongko cukup hi ing murib hina idzin ing dalem nalikan ikhlas apa wujudus salamati anane slamet ai minal iqab tegese saking siksa ala dzalikal amali ing atase mungkono-mungkono amal al madkhuli kang den panjingi penyakit apa ya penyakit kepingin oleh ganjaran mang. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kaula hormati, teng riki dipun dawaken dening Ki Musannif wa yakfihil muriba wijdanus salamati. Cukuplah bagi orang yang meragukan adanya pahala kontan atau pahala berjangka waktu nggih menika wontene slamet ing dalam amal kula kali panjenengan sedaya. Kadang-kadang tiang niku mamang aku nglakoni sembayang duha iki ana oleh ta nang rezeki. Aku maca surat Waqiah iki ana ta hasile nang rezeki. Aku iki maca surat Yasin iki adakah hasilnya untuk keselamatan dan ketentraman keluarga saya, yang itu adalah merupakan pahala dari bacaan surat Yasin. Sakjane lek wonten tiyang mamang kaya ngeten niki, cukuplah menjadi balasan saking ngarsane Gusti Allah, dia beramal dan di dalam keadaan selamat. Niku tok cukup sakjane. Artine selamat ya napa? Ya wis iso nglakoni dan sudah berhati-hati
dengan amal yang telah dilakukan niku sudah cukup menjadi balasan saking ngarsane Gusti Allah. Soalnya mau tidak mau bapak-bapak, ibu-ibu, tiang ibadah nek tingkatan niku lokale panjenengan niku mboten lepas teko golongane al-murib, wong sing mamang. Artine ngeten, kula kali panjenengan melaksanakan seperti umpamanya sholat duha. Niku yang jelas lek modele kula kali panjenengan tidak pernah lepas dalam hati kita bahwa kita punya harapan mungkin kita akan mendapatkan pahala di dunya dan juga kita mendapatkan balasan wonten di alam akhirat. Walaupun kita tidak mengatakan, tapi ini kadang-kadang sudah tersirat dalam hati kula kali panjenengan sedaya. Akeh wong tua nek nyekolahne anake niku ngomong ngeten, "Le, sekolah oleh kon nek sekolah insyaallah kon besok bakal dadi wong enak le uripe." Kok delok niku, cakno iku. Biyen sekolahe cakang, saiki wis pangkate dukur le. Lho. Dadi modele koyok-koyok sang orang tua ini memesan kepada anaknya untuk melaksanakan sebuah ibadah yang namanya sholat dengan rajin. Dia punya harapan bakal angsal titel lan pangkat sekaligus penggawean onten dik dunyo. Mau tidak mau kula kali panjenengan koyo ngeten. Lho tapi kadang-kadang tasik mamang. Mamang ini ku ya ono oleh tak kira-kira sekolah. Lah itu. Itu sih lebih bagus ketimbang tiang lapole sekolah sampean. Masih ya wis sekolah nak kira dadi apa-apa wong bapakmu ndak dadi apa-apa le. Wis aja sekolah wis lereno. Lah, ini yang tidak boleh. Niku jenenge putus asa. La ta'asu mir rauhillah. Innahu la yai'asu mir rauhillahi illal qaumul kafirun. Jangan kau putus asa dari rahmatnya Allah untuk mengharapkan imbalan dari amal-amal yang telah kita perbuat. Andai kata ada nih. Karena putus asa itu adalah sifatnya orang kafir. Sampeyan duwe anak sekolah noae. Niatono apa? Niatono nuruti perintah Gusti Allah untuk menuntut ilmu dan menghilangkan kebodohan. Makanya panjenengan bapak-bapak, ibu-ibu lainnya kalau anak ojo golek pangkat. Wong nyekolahno anak kok golek pangkat. Nang golek pangkat ndak oleh pangkat ya napa? Mila ndek sekolahan madrasah niku dianjurkan lari sekolah niku dipun kengken niat nawaitut ta'alluma wat tadzakkura wat ta'lima wat tadhkira li ihya'i sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niat ingsun sekolah, niat ingsun ngaji, niat ingsun muruk hanya karena untuk menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa kok dibelajari niat ngetan lari sekolah niku? Ben mboten gada anggapan bahwa sekolah itu nanti akan menjamin dia menjadi orang yang enak hidupnya di dunia. Tiang niku lek pun dibiasakan niat koyok niki wau, maka dia enggak akan berpikir pendek enten dik donya. Wis kabeh wis apa jare Gusti Allah. Ya cuma sing jenenge sekolah niku nuruti perintah Allah karena untuk menghilangkan kebodohan. Sing jenenge sekolah niku untuk menghilangkan kebodohan bukan untuk apa-apa. Selanjutnya kok andai kata dia diberi rezeki dengan adanya kepandaian yang dihasilkan dari sekolah yang merupakan anjuran dari orang tua dan ini sekaligus merupakan pelaksanaan perintahnya Allah, maka dia akan bersyukur dan tidak terlalu kecewa andai kata setelah dia sekolah tapi tidak mendapat apa-apa. Karena apa? Karena niate saking ngarep niku pun ya wis kepingin sekolah nuruti perintah Allah lan ngurip-nguripi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ngeten niki saking saken niki Kiai Musonep sing ngarang kitab hikam niku disebut wayak fil muriba wijdanus salamati. Wis cukup kang ngene wong sing duwe ati mamang dengan adanya bantuan, dengan adanya pahala-pahala dari amal perbuatan kita baik di dunia maupun di akhirat. Lek sik mamang, apakah saya akan bisa menjadi orang pangkat dengan sekolah saya? Apakah saya akan menjadi orang yang selamat dengan sholat saya?
Apa saya akan menjadi orang yang masuk surga dengan pelaksanaan ibadah yang telah saya lakukan? Cukup lek wonten tiyang gak ada perasaan kaya ngeten niki, sing penting amale slamet. Dari sekolah wis berhasil oleh ijazah, dari sekolah berhasil oleh titel DRS, SPD, SAG, SH, SE dan lain sebagainya. Selamat dia mendapatkan titel, wis mari diwisuda, itu sudah cukup menjadi balasan saking ngasani Gusti Allah. Sekalipun panjenengan masih belum mendapatkan pekerjaan apa-apa atas manfaatnya ijazah sing diperoleh oleh anak-anak kita. Ngoten. Wijdanus salamat niku ngoten karepe. Ai wijdanus salamati minal iqabi, dari siksa ing katase mengkono-mengkono amal sing kelebonan napa-napa. Dadi ngeten, fayaqulu mongko daulahu maring murid Arabu sapa pangeran. Hadzal amalu ing dawuh hadzal amalu. Hadzal amalu utai ikilah amal alladzi kang amil tang nglakoni sira ing hadzal amal iku latas tahiku. Ora ngahaki sapa sira alaihi ing atase hadzal amal minni saking ingsun jazaan ing walesan. Bal yakfi balik nyukupi ka ing sira minal jazai saking walesan alaihi ing atase amal apa salamatuka slamete sira wa adamu iqabika lan ora anane den siksane sira. Jadi koyok-koyok Gusti Allah niku wis matur lek panjenengan sik mamang dengan imbalannya Allah Subhanahu wa taala datang amal-amal kula kali panjenengan sedaya sakjane pun cukup. Sampean wis sukses dalam amal ana ndek donya pamane wong sekolah oleh ijazah tok plek wis dak di penggawean ndak masalah itu wisan. Napa kok ngoten? Karena seakan-akan Allah niku dawuh ping pantas kangge awakmu ya ijazah tok iki wis. Untuk ke atasnya kamu bekerja kamu belum pantas. Kon durung kelase. Mulai cilik kepingin dadi pengusaha yang sukses dengan ijazah yang dia miliki. Kepingin nemen. Setelah mendapatkan ijazah dia nggak bisa apa-apa. Nganggur. Istilahnya sakniki sarjana tumpuan. Masih ya wis sarjana tumpuan sampean ojo loro ati. Sampean wis dadi titel sarjana, sekalipun tidak memperoleh pekerjaan apa-apa, Anda termasuk dan tergolong orang yang mulia karena Anda mendapatkan titel karena ilmunya. Titel lek krana ilmu niku luwih dhukur ketimbang titel krana jabatan. Napa kok ngoten nggih? Lek titel krana ilmu itu perolehannya ya karena ilmu. DRS, SPD, ISPD, SHI, MHum, SE itu adalah titel yang sangat mulia. Napa? Karena ini titel dihasilkan dari hasil belajar. CC karo titel-titel jabatan ngono niku wis titel koret-koret niku. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Hanya karena keuntungan saja, koyok sakniki pilihan presiden, gubernur, bupati, kepala desa, camat, itu adalah titel yang embel-embele sak badane titel ilmu. Kalau titel ilmu yang murni nggih menika titel sing DRS, SPD itu titel sing mulya wis. Artinya ini adalah sebuah pengakuan yang disampaikan oleh seorang hamba kepada hamba yang lain yang telah sukses dalam meraih cita-citanya, yang telah sukses dalam menjalankan studi belajarnya. Ngoten. Jadi kula kali panjenengan mboten usah gusar, mboten usah loro ati, mboten usah bingung. Sing penting sampean ndak disiksa kelawan anane amal sampean wis cukup itu. Sudah bisa dikatakan menjadi orang yang sukses. Dadi omongane Kiai Musonep mulai dari awal sampai niki wau niku wa hadza utawi iki qauluhu wa yakfil muriba wijdanus salamati takbihun iku ngoloaken ngelek-ngelekaken lihali talibil jazai maring tingkae pira-pira wong kang dolek ing walesan talibina asale ngoten niku krana dimutawaken nune den buang asale talibina nune dibuang dari talibil jaza lihali talibil jaza maring tingkae pira-pira wong kang nuprih balasan alal amali ing atase amale wa bayanu annal manhala lan mertelaaken sak temene sumbere banyu
al-azba kang tawa, as-sofia kang bersih, iku ayak buddha. Yen to nyembah al-abdu sapa kawula, robbahu ing pangerane abet, oleh nyembah 5 krono barang, huwa kang utawi rob iku alaihi tetep ing atase ma. 5 krono barang huwa kang utawi rob iku alaihi tetep ing atase ma. Min awamatil uluhiyati, bayane saking keagungan sifat kepangeranan. Wa nu'utir rububiyati lan pira-pira sifat kang bangsa pangeran. La 5 ora krono barang ya udu kang bali apa ma alaihi ing atase abet. Idunyahu ing dalam dunyane abet au ukhrahu utawa akhirate abet. Dadi dawuhne Allah wa yakfil muriba wijdanus salamah niku artine adalah menganggap jelek pada tingkahnya orang yang beramal hanya karena ingin mendapat balasan. Elek wong nglakoni barang, nglakoni sijine kelakuan kepingin balasan niku elek jarine Ki Musannif, mboten apik. Sebab napa? Sebab tiyang niku lek pun beramal mengharapkan sebuah imbalan, maka akan terdapat keraguan-raguan di dalam hati kita. Mamang kula kali panjenengan pasti itu, mesti mamange. Napa mamange? Ya mamang, oleh apa ndak balasan iki? Dapat apa enggak balasan? Lah karena kita punya anggapan, punya harapan akan mendapatkan imbalan dari amal kita. Itu kan elek. Lek wis mamang dengan imbalannya otomatis berpengaruh pada perkembangan ibadah kita, perkembangan kinerja kita. Kayak dene tiang nyambut gawe, punya harapan gajinya ingin naik, tapi nggak mau naik-naik. Kalau sudah namanya nggak mau naik-naik, kan otomatis dia ragu. Lek wis ragu, maka otomatis pekerjaannya ndak gelem api. Lho mergane nek ngamal, sing apik niku wis ojo ngreken balasan dhisik. Kinerjanya diapiki dulu. Kelakuane Pak sampean apiki, ojo ngreken kapan bayarane munda. Lek sampean kelakuane wis apik, lek sampean ngelakon wis kelakuane bagus, saya yakin jeragan kok cara jeragan niku mboten ragu sing katene ngundakno bayarane. Krana apa? Penggaweane wis apik, penggaweane wis sae. Dadi lek wis penggaweane wis apik niku wis ya dekatlah datang mundake bayaran. Ngoten lho. Dan juga menjelaskan anal manhalal azba as-sofiyah, sebetulnya sumber air yang sangat bersih. Artinya nek kula kali sampean kepingin betul-betul oleh matune banyu kok cara tiyang ngebor niku kepingin ganjaran sing temen-temen ganjaran, itu adalah ayya'budal abdu rabbahu lima huwa alaihi min 'azmatil uluhiyati. Peyan nyembah nang Gusti Allah krana Allah niku zat yang menjadi Tuhan. Karena zat yang mendidik kita, karena zat yang ngatur kita. Dadi ojo krono kula sampeyan niki bakal oleh ganjaran swarga. Lek maca surat Waqiah bakal oleh rezeki sing akeh. Lek maca surat Wadduha bakal iso ndang tutuk nang Mekah Madinah. Ojo iku. Wis sing penting panjenengan wiritan. Apa kok wiritan? Krono aku iki sing ngongkon Gusti Allah, dan Allah itu adalah satu-satunya Tuhan saya. Tidak ada Tuhan selain Allah, dan dia beribadah krono Allah. Lek wis beribadahnya krono Allah, ya ndak ana mamang, dan akan mendapatkan air yang sangat bersih. Pahala betul-betul pahala. Lek wis banyune bersih kena gawe sembarang nang sampean. Ibarate wong kepingin banyu, nemu banyu budak niki ndak kena dipek manfaati digawe ngombe. Bisa diambil manfaatnya paling hanya untuk ngambanyoni sawah, tapi untuk minum nggak bisa. Untuk cuci pakaian nggak bisa. Tapi lek dia nggak ada sumber air yang bersih, maka dia akan mendapatkan manfaat yang banyak dari air itu. Dibuat minum bisa, damal makan bisa, cuci pakaian bisa, banyoni sawah bisa, cuci mobil juga bisa, ngepel rumah bisa, karena airnya bersih. Lu sumber air yang bersih itu hanya terdapat di dalam ibadah yang dilakukan hanya semata-mata karena Allah itu adalah zat yang menjadi Tuhan, dan satu-satunya Tuhan adalah Allah. Ngoten. Wa qad dzakara lan teman-teman nutur
sapa al musannifu kiai musannif hadzal makna ing ikilah pengertian fi mawadi'a ing dalem biro-biro panggonan mutafarriqatin kang beda-beda kang pisah-pisah apa mawadi' min hadzal kitab saking ikilah kitab. Kiai musannif niku wis akeh menyebutkan kata-kata yang senada dan seirama dengan dawuh wa yakfil muriba wijdanu salamah. Di tempat-tempat yang berpisah-pisah wis akeh disebut nang Kiai musannif ngoten lho. Duduk mek sakniki tok. Sakniki niki disebut mek hanya untuk melengkapi dengan kata-kata yang sesudahnya dan kata-kata yang sebelumnya. Wa asyara lan isyarah sapa musannif ila maudhi'in maring sijine panggonan min saking mawadhi aidan kelawan maning biqauli kelawan dauni musannif la tatlub iwadon ala amalin lastalahu fa'ilan. Niki luwih jernih maning niki. Daune Kiai musannif la tatlub iwadon, aja nuprih sapa sira iwadon ing urup-urupan ala amalin ing atase sijine kelakuan lasta kang ora ana sapa sira lahu maring amal fa'ilan iku kang nglakoni. Dawune Kiai musannif sampean ojo njaluk bayaran nang kelakuan sing sampean ndak melok nglakoni. Ojo wong barangan kelakuan ndak melok nglakoni sampean katene njaluk bayaran. Ana wong kalengan bayarane 1 hari 20.000 pamane. Sampean ndak melok galengan, sampean ndak melok nyambut gawe. Teko-tekone moro-moro njaluk bayaran. Ya nopo kira-kira ngeten iki? Ndak melok tandang gawe tapi njaluk bayaran. Kan ndak pantes. Kaya rampok aja lah. Ngeten iki. Bal wal fa'ilu lahu hakikatan bal huwa balik utai Allah. Al fa'ilu ku zat kang nglakoni lahu maring amal hakikatan ing dalam hakikate. Sing hakikate amal iku saking Gusti Allah. Kula ambek sampean sembayang. Asline iki sing nglakoni sembayang iki duduk sampean, duduk kula ambek sampean. Lho sinten? Lah ya Allah to. Nggih mboten kula dhewe sing nglakoni sembayang. Tidak. Kenapa begitu? Monggo kita berinci. Sampean duwe sikil, sikile niku asale teko Gusti Allah. Sampean duwe tangan, tangane iku teko Gusti Allah. Sampean duwe mripat, mripate iku teko Gusti Allah. Duwe wajah teko Gusti Allah. Semua di dalam tubuh kita ini adalah pemberian saking ngarsane Gusti Allah. Lho sampean wudu nggawe tangan, ngesokno nang rai, tangane iki teke Gusti Allah, raine niki teke Gusti Allah. Berarti semua pekerjaan ini adalah merupakan bantuan murni saking Gusti Allah. Lek wis merupakan bantuan murni saking Gusti Allah, ojo ngaku-ngaku sampean. Ojo njaluk ganjaran. Ya apa njaluk ganjaran wong sampean ndak melu apa-apa. Wong kabeh niku teko Gusti Allah. Kok dadine sampean katene njaluk bayaran. Tak pantes lah njaluk bayaran kaya ngoten niku. Wah, berarti lek ngono ndak sembayang ae aku iki. Loh, ya tambah dosa sampean. Dibantu pamane sampean nang pemerintah, dikongkon gawe bangunan irigasi, jalannya air, saluran air. Duit wis sampean terima tapi sampean ndak bayar, kena KPK sampean. Lah lek sampean iku mang dikei duit, digawe bangun. Ingat, bangunan itu bukan milik sampean, tetapi milik pemerintah yang panjenengan harus menjaga dan menjamin kelestariannya sampai akhir. Ngoten. Tapi krono kula mbek sampean iki ndak sadar bahwa bantuan semua ini datangnya dari Allah, maka kula mbek sampean kadang-kadang sok-sok minta balasan atas amal ibadah kita, baik amal ibadah yang ada, baik balasan di alam dunia ataupun balasan wonten di akhirat. Napa kok njaluk balasan? Karena kula mbek sampean mboten sadar kalau amal ini sebetulnya semuanya adalah merupakan bantuan saking ngarsane Gusti Allah. Wa innama anta mahallun, wa innama anta angin pastine utai sira iku mahallun panggonan lidzuhuri kangge pertelone amal. Nah kula mbek sampean ini hanya menjadi sasaran proyeknya Allah saja. Sing duwe proyek Gusti Allah, yang melakukan semua alat-alatnya saking Gusti Allah. Kula mbek sampean karepe kepengin ngambek buruan. Buruan teko apa? Barangan tangan tak Gusti Allah.
Buruan penggaweane, sing dadekno penggawean ya Gusti Allah. Sing dadekno otot ya Gusti Allah. Terus balasan apa? Nggih mboten kesel niku lho, masih kesel. Sing dadekno kesel sapa? Otot ini kan kalong, sing dadekno otot sapa? Ambakan iki nggih kalong, sing dadekno ambakan sapa? Jadi kula mbek sampean niki intinya beramal apa saja. Niku sakjane kula mbek sampean niki ndak punya pengaruh apa-apa. Ngelakoni nopo mawon, kula mbek sampean niki wis murni teko Allah wis. Dadi ya aja njalukan apa-apa ngoten lho Pak. Saken sampean kula. Kecelik boleh petik, pengin mlebu nang swarga. Wah, mlebu swarga ya monggo, mlebu neraka ya monggo. Wong kabeh niku lho karepe Gusti Allah. Sing penting bantuan sing tekone saking Gusti Allah ini mari kita jalankan dengan sebaik-baiknya. Dikai tangan nang Allah, dikai kongkon ibadah, nyekel Quran, nyekel wiritan. Ya monggo kita gunakan dengan baik-baiknya. Allah menurunkan syariatnya. Sing babone niku wonten di Al-Qur'an, kula ambek sampean dikongkon nglakoni nang Allah Subhanahu wa taala dengan syariat itu tadi. Lek wis dikai syariat nang Allah dikai sarana. Sarana niku kabeh saking ngarsane Gusti Allah. Lu kalau sekarang sarana perbuatannya itu semata-mata saking Gusti Allah, kula katene njaluk buruan nang Gusti Allah itu buruane apa? Ngoten lho. Gak ana wisan. Sing dijaluk buruan iku ndak ana. Artine kula mbek sampean ndak melok nglakoni. Pelakunya adalah Allah. Kula mbek sampean mek panggenan tok. Ngerti panggenan sampean? Nek ndi ana panggenan niku butuh bayaran. Wong barang masih panggenan niku tak Gusti Allah. Ndak berperan apa-apa. Hanya sebuah tempat saja. Wa idza kanal fa'ilu lan arikalane ono. Al fa'ilu sapa kang agawe huwallaha yaiku Allah. Fakaifa mongko kaya apa tatlubunu prisira al jazaa anta tegesi sira al jazaa ing walesan alahi ing atase amal. Lek pancene sing nglakoni niku Gusti Allah, pancenan Allah temenan sing nglakoni, bagaimana kita bisa minta balasan datang Allah dengan amal ibadah kita ini? Wong sing nglakoni Gusti Allah. Kula mbek sampean ndak melok apa-apa kok dadine kate njaluk swarga, kan ndak pantes. Mila saking menika mandar muga kula kali panjenengan dipun dadosaken dening Allah sebagai orang yang beramal tanpa pamrih apa-apa, dan ini namanya ikhlas. Lho sing katene ikhlas koyo ngeten iki masyaallah angel sangat, angel saangel-angele. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, mungkin namung menika ingkang saged dalem aturake, mandar muga wonten manfaate kagem kula saha panjenengan para pemirsa sedaya. Menawi wonten salah lupute kula nyun agungipun pangapunten. Lek ana bendere nggih niku saking Gusti Allah lan mandar mugi dipun trami. Amin amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.